Pisana kula tepang wanuh panjenengan menika wau narendra saking pundi Pisana menawi wiwit saking pangademan paduka Pisana menika narendra Pisana kok Prabu sajake panjenengan budhek hoi hoi kula niki sinten sinten kowe iki ditakoni ratu kuwi oh nggih wonten dawuh sinuwun wonten dawuh oh lah kepingin kok rese to petane semaipat joget-joget tiprah oh wis digongi wae barang iki tiprah ae nggih ate dawuh sinuwun ate dawuh paduka menika narendra saking pundi Pisana kula nami kula pun Hamsa oh lah tenan to budhek tenan to kuwi iki kok narendra saka ngendi kok ngaku jenenge kok Prabu boten usah kok menika Prabu lah yo tamu nek bedikasan kaya ngono yo njaluk diajeni kula sinuwun bangun dateng kula inggih Pisana paduka menika narendra saking pundi oh kula menika ratu Bung Binatara saking Wata Salembah menawi ngaten ratu Bung Binatara inggih nanging kula menika jajahanipun Narendra Giribajra ingkang winastan Prabu Jarasandra menawi ngaten Narendra rerean boten Narendra saestu kula niki ananging kula niku jajahan kuwi jane padha wae kuwi sajae Prabu Galak kok yang begitu iki sinuwun sowan kula ngriki napa panjenengan menika ingkang asma Prabu Puntadewa inggih Pisana laras kakek kula niku teng negari kula niku omah sedaya omah dipun gambari Puntadewa iku kawula panjenengan inggih menapa panjenengan boten kula menawi kawula niku renang kaliyan paduka nanging sajake boten renang kalih kula boten renang kalih kula niku sing penting kula dadi ratu nek pilihan kula klumpukne kula sing menang kula sing dadi ratu ngoten ora urus lajeng kersa paduka kados pundi Pisana nggih nuwun sewu nuwun gandeng nagri Giribajra menika wau kenging pagebluk enjing sakit sonten parastra sonten sakit enjing parastra enjing cah pramila kalih ratu Gusti kula dipun suning ngampil jimat kalima sada berarti kangge tunggal wonten ing nagri Giribajra Werkudara apa iki tamu iki sawrana ya tamu iki sawrana ya
Oh, ya ini wadah ketimbul, lengah-lengah. Oh, penjenengan kok saya sekolah saudara niku. Ya. Oh, masalah. Radio langsung. Silakan musuh dan silakan sing duweni. Ya sesasi iki sing gowo aku. Oh, ngoten. Masih. Ya. Wis kira-kira dina iki tak ibuke. Tak ibuke nang orane kono. Wah. Menawi ngaten sampun pas. Pas. Menapa panjenengan badhe kula lintoni atok napa gondro donya? Wah. Kudu diperhati wis penting. Iki. Bos pundi Raden? Ya. Syarat itu kan pundi? Syarat. Oh, prajurit cacah 500. Oh, prajurit cacah 500 sing saged begaman. Mengko rek menengan alun-alun. Oh, iki. Iki menawi kados mangkaten. Kula manut kemawon.